nih Kutute Pak Bebe. Ya. Kakung. Putri. Kakung. Selamat malam Mbak Winong. Nggih, selamat malam Pak. Pripun kopen to? Napa Pak? Teng daleme Pak Agus mriki kopen to? Nggih Pak, ya Allah kula awit sonten wau impun ya Allah mboten mandeg-mandeg Pak. Le mangan. Nggih. Kowe iki piye to, Nom? Zaman saiki iki sing jenenge sinden kejaba dituntut suarane apik, body kuwi harus body liquidnya itu harus ngono. Enggak kan nek kula kan bodine gemesin ngoten to. Hah? Kula kan ngeten iki bodine gemesin ngoten to. Kata siapa? Yang bilang kamu gemesin hanya orang baik. Liyane ngarani mblegentong ora kok. Gemesin ora. Paling ora kaya iki lho, Mbak Diajeng Chandra Mulya lho. Kula lak imut to, Pak. Heeh, imut, lencir kuning. Ha iya. Imut niku napa to? Imut niku napa to? Lah apa imut ki apa? Ireng kumut-kumut. Ora yen awakmu resik putih. Alah. Ha iya. Resik putih. Mah kaya sapi. Nggih, Pak. Niki wau Pak Oka WA Bu Kesi. Pripun? Salam budaya Pak Dalang. Nggih. Ini tadi saya Bapak Oka Wibowo dari Amsterdam, Nederland. Heeh. Request gending sesideman. Ini saya persembahkan kagem teman-teman Bani Jawi di Nederland yang masih ikut mendelok pagelaran dari Pak Yoyok sama Mbak Kesi malam ini. Nggih. Sugeng hamirsani, sugeng midhangetaken, lestarilah budayaku, matur nuwun. Wah iki terima kasih Pak Oka katresnanipun. Nah, teman-teman Bani yang ada di Amsterdam, nah, ya, all Mister Ambeien, ayo. Ora ngerti menengoh. Yo dibawani dhisik ning ngono. Ayo. Yo nak. Oper Mbak Winong, Winong.
Tembang menika kejawi kula aturaken dumateng Pak Oka lan sedaya para lenggah ing dalem mriki, ugi kula aturaken dumateng kadang-kadang kula. Mau sore Mas Halintar Cokro Patnobo ya kepareng nenggani. Ayo. Dosen isi Surakarta jurusan pedalangan. Iya, pedalangan. Ayo. Sik nyus sik baru kuwi. Ayo. Kowe aku terima kontrakan kok. Ayo. Karo anak iki adik-adik mahasiswa. Wah, kuwi Dik anggit laras Prabowo karo Praguta barang ya. Anggit Praguta ya lek tak seplak raimu ya ora. Mas Anggit, matur nuwun Mas Anggit. Wah, tekan kene adi lanang. Kowe tukang ngirimi aku video pendek sing lucu-lucu kok. Iya. Tenan kowe sing lucu-lucu aku nonton iso ngantekel tak bolan-baleni. Nanggit. Bari genti sing leh bigo Git. Ora. Oh. Semprul ki ora oleh. Enggak boleh itu. Oh iya. Ayo. Nang. Kang saking ukir. Oh iya nulung diajeng ya. Iya. Endo sing tak ngkon sapa iki mau? Winong. Masa to? Aku muni jeng ngono. Wong kleru ta aku. Wah, aku wis bruwet iki piye to? Ayo. Ayo. Apa kowe anu, nok. Ayo. Lho nong malih to. Nok. Wah, lha kowe iki bae sing jampeng to. Oh, lah. Rungokne sik kupingmu sing kene. Sing kene, rene. Sapi. Ana sing ana. Kebo. Lah ora gathok to sisi sapi sisi kebo ora. Tak celukna mesti ganti bebek kuwi engko. Lah iya. Tambake wong tanggapane laris kok ya. Aja wedi ngene Pak Dokter, Pak Hadi. Nah, PHT spesialis kono. Lah kula mboten ki napa-napa. Lah apa ngerti ada kotoran di dalammu dijuku isine tikus? Lah sapa ngerti? Ayo. Ora. Lah wedi karo kucinge mlebu ning kuping. Wis, yo nak. Suara kurang pramana ning wasesa ngung ro Nena. Ayo. Nana. Angungrum marang bendara Oper Mas Taslim wah kepenakan kuwi ndak meneng wae kok wah wis. Kampala meneng ae. Ora ayo. Monggo. Ayo Mas Kam, ayo. Biasu. Wah, iya ta. Listio. Suarane banter ngetokke salju menyiram bumi kok. Ayo. Nano. Pijer ngincangake alis. Mas Joko karo Mas Taslim bareng. Ayo. Terus Aku batin jan aku wisan. Iki mesti arep hambe banyol ki kok. Wah, tenan ta. Ayo. Lek terus ki sitoke terus ngono kok kabeh dhuwur. Terus dhuwur kabeh. Ayo ande ora. Banyol kabeh ngeblong ora. mbok sing sompak Sik, sepira sik apa sik Mas Taslim? Sepira? Terus, sepira? terus Mas Joko. terus Nah, semono kuwi. Cik rok lu. terus Wae sing wedok ta sing isra ki mau? Betul, Kowe jane. kowe nong. Terus sepira? Terus Nong. terus Winong karo Diajeng ya, Sar. terus bareng layanan makane. ayo bareng Iya. wis Awas engko ditebak nggih salju menyiram bumi. Brahma Kumbara nganti terpental kok. Ayo. Wis ya, Mbak wis ya. Ayo. Saiki bareng iki tenanan iki. Mas Joko, Mas Taslim, Diajeng karo Mbak Winong. Yo, iki. Cik rok lu.
terus tresno sasideman. Diajeng, wah ora dikomando meneng kabeh. Wah wis. Jane sinden apa patung iki ora wis. Wah leman saiki malian. Ha iya. Nggih manut dalange to. Ya manut lek dalange lali ra ngomando ki ndang diangkat ngono kuwe ora. Aku ki hormatono ngono lho. Oh dihormati. Heeh. Hormat no, hormat. Loh, maksudnya dihormati ora konjur kaya upacara hormati ngono Lha kuwi. pripun? Ning aku ki reganono ngono lho. Oh reganono. Pak. Bu, Pinten? Arto Bu. Sing bener winong. Pinten Pak iki bener. Lah iki malah nyuwun. Oh, lah iki kudu dilatih iki cah iki ora. Mengke latihan, Pak. Mengke latihan. Oke, siap. Latihan apa wong awakmu ora tau prayok latihan ora. Yo, no. Luweh becik patenono timbang pisahan. Yenang. Urip ana kutha gedhe Ayo Mas Novel.
terima kasih. Nasi jaman wis kaya ngene kok ya enek sing ngersake kutun manggung. Wah. Nggih, gandeng menika pamundhut tur wonten bebingahipun tetep kula aturaken. Ayo. Sing mbukani tetep Ratu Kutun Manggung sing nate hit wonten jamanipun ing era 40-an, ora no. 90-an Bu Kesi. Ayo. Slendro menyura monggo Bu. Nggih Pak Dalang. Nggih. Rumangsa kula kok Mas Petro iki saya suwe kok saya sia-sia karo bojone. Apa aku ki saiki ketok tuwek ngono terus disia-sia ngono lho. Ngene lho Bu Kesi. Tumrape seniman kuwi ana tetembungan nyampar pikolih utawa apa medang miring. Nah, yen sok-sok karo Petro iki dilem, ngono sok-sok malah janjane tumrape Petro ki ra menarik. Nek yen tak gojloki tak elek-elek, malah kuwi sejatine mutiara ingkang kependhem ngono lho Bu Kesi. Ngono kuwi. Ha iya, mudhek iki ya saya anu kok, saya lencir. Ha iya, tenan. Saya langsing. Ha iya, cocok kuwi. Ya Bu, karo nggih gemene wektu. Nah, dasare iki ya wektune mlaku terus. Ha iya. Ora krasa tengah 11. Ha iya. Banyulan lawas kuwi. Yo. Monggo. Nano. Oper Pak Dalang. Oh iya nggih. Kripik gedang, kripik telo sithike dang watone rata. Monggo, mbok iknes dhisik no. Ha iya, coba ngrungoki suara ringik-ringik iki. Suaramu cukup tak ganti ora. Neng pelah. Haha, keduren le. Haha, ngono. Aku seneng dhuwur ana. Ambut raimu. Iya. Ongkekke yu. Hup, ayo timbang lamun mikir sego ayo nong, ayo. Winong nawang sih coba kaya apa, ayo.
Wong ya bocah kok awake saya mbedah. Ah iya. Sing penting lak ditresnani karo orang baik. Ah iya. Yo. Anggung Manas. Nei. Suarane mulai temata, iso bening ringik-ringik ya ani. Ah iya ana kudu ana perkembangane. Monggo Mbak Wino. Hur. Ayo. Hur ketek kong Iya, lunture anyar kok Le. Iya. kong Iya. Tanduk yuk. hur ketek kong Aku. Gekno ora kompak ya ora. Nek gareng iki gek ngono. Lukis maling ora. Lah. Kancane ado komputer kok maling ora. Yo, nang neh nang. Wah, jan iso legu ngono. Iya, apik. Oper Mbak Chandra Mulya, coba kaya apa. Slumpuk-lumpuk dhuwit iki pancen arep nggih rabi kok San. Ha iya. Cocok, Suk. Aku sak kanca Suk tak njagong rono karo nggo gamelan wayang. Ha iya. Gratis kok nggih. Hah? Gratis kok. Oh, beres pokoke. Aja kuwatir. Ya muga-muga ndang entuk izin pentas wong omahmu ya Tuban kono. Wis bebas wayangan. Pun los. Lah lek los mbok piye carane bapake dipasarke? Kula gadah dalang ngeten apa piye ngono. Nggih, njing kula pasarke. Alah kowe mesti anu ngruwat purun, Pak. Yo mesti ngono kowe. Tau tak takoni, ngruwat purun, Pak. Wis ben bocah kuwi ya apik kok. Yo nak. Mangga Ninoi nanu. mangga Ahiho. mangga Ahiho. mangga Hiho haho. mangga Pinarak ingkang Sak garis kas. Nonanu. Pramitra kang Nani. no Wah iya. leya sugeng rawuhipun para tamu. Wah iya. Inggih wilujeng. Ora bageke karo Nono. Oper yo saiki Umi Hafifah yo. Kapange? Yo. Wang
sinden. Dikompakne mumpung iso tanggapan. Ayo. Yuk. Penggirong. Yo sinden 5. Ayo. Ciro lu. Yuk. Iya. Aduh, luar biasa. Warek kok. Ayo ngono kuwi. Coba sakmenika kula lempar dhateng para penonton. Kula pitados menawi piyayi mriki menika mesti piyayi budaya, piyayi seni. Nah, cobi ngentasik kepareng lenggah nggih tombo adem, Pak, Bu. Nah, yuk sinden 5. Yo para pamirsa ngentasik kepareng lenggah. Kersa nggih, Pak? Wah, nggih sik semangat. Yuk sinden 5. Yo para pamirsa. Ayo. Jiro lu. Alhamdulillah. Elak tenanan. Wah, temenanan ngene iki mari imun kok. Ayo. Mari imun si Imin. Ayo. Elak. Yo nek yo. Omben nono ben omben nono kutute Pak Bebek. Ayo, sing jelas kutut apa bebek kok malah malih ora. Kutut ndek bebek. Ayo. Apa-apa wong asmane Pak Bebek kok ya. Men karenan penggali esuk yen syukuran putrane rampung anggene dadi dokter le sekolah iso wayangan meneh. Ayo. Nggih. Yo, nah anu apa nih, kutute Pak Bebek. Yo. Kakung. Putri. Kakung. Temenanan. Nah iya. Ini mental sesuk tanggapan lah ya, Truk. Nah iya. Amin. Ora. Amin. Ora. Yo, kembali ke fokus semula. Ayo. Bu Sukesi Rahayu. Wah, nggih. Sarjana seni, magister seni. Ayo. Apa? Kon dhuwur, Bu. Minir ngawut ora. Munir ora. Dalange kok ngisruh. Lali kok sing ora tanggapan kok ya. Munir ora. Yo. Hatta pakan gareng kutut. Lah ya nakmu lah ya kutut to. Duk, nak kompret tok. Malah cilik. Wis, ya. Mangga, Bu. Kutute dialange cilik. Pak. Atta pakan Putri. pakan
mung putri kor yo awas lah bapak nganggo mandek gareng semangat kene lapangan nek. Ra apa-apa ketokne kok sok prayok. Oh iya, ngono. Ya, Bu Kesi. Telaske, Bu. Cahyat maja mangan kupat janure wis tuwa lanjut kudu nyungklang sampun kaaturaken pamundhut saking pepundhen kula ingkang pinantu ing pakurmatan inggih Mbah Bayan Parit nggih wujudipun Kutut Manggung dipun lajengaken kuda nyongklang nggih